ngundang rasa tumpete sing aku halir ngoyai segoro takkan bisa ngeluloke hatimu ngenteni lewunge hatiku ento jambi dadi ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabdo pandita ratu mring sliramu dadi sisianku mugi Gusti milani tresnaku bakal kita ayo asik belum cangkeng ke aku buyut putihan baju putih ayo Mas Haji goyang ke Mas Haji dadi lewatiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku kau hati rintang siang dalu undang rasa tumpete sing aku ler ngoyai segoro datang bisa ngeluloke suwe kok ngenteni lewunge hatiku anto jambi ati sawiji nadyan apa tak lakoni sabdo pandita ratu mring sliramu dadi sisianku mugi Gusti milani tresnaku bakal dinomake Hati-hati ya. sampun